Wih lur, wih, arek lawas. Ojo lali lur, like, subscribe ning channel Keceng Ardapan kai, Keceng Ardapan kai. Ah, ojo lali yo, ojo lalai. Ah, ojo lali. Ojo lali like, subscribe, komen, api kok posting lur. Suwun. Ingat sih guys. Nah terus dengan apa cek kali tangan gitu kayak nanti bareng-bareng. Urusan sing aneh-aneh we. Moncer ya moncer bareng. Menang ya menang biar. Di DPC sono 1000 urunan lek. Urunan 1000 urunan. Urunan kan. Rengusan we. Hidup itu dinikmati biae. Ini bisa dirasakan. Ono dipangan, sing ono ya menang biae. Wih, masuk iki kau. Iya. Kepar Dewi Soro. Nyane wong sugih nyane jalan-jalan nang Amerika lho, jalan-jalan nang Eropa yo lho. Awak iki jalan-jalan nang sawah biae. Bidane wong sugih mbek wong larat keli, Kang. Wis padha-padha biae ngono beda. Padha duwe ndas yo. Iya padha biae wis. Paling yo hartane yang beda kan. Gitu go asem. Alah nasib, Bang. Alah nasib ya. Padha ambil apa? Kono nang Hermansyah. Kene nang Paren. Yang penting bisa parah, yang penting kan. Yang penting bisa madiang. Ngopi penting tak sih, Kang? Kopi penting do. Oh, Mas. Kapal keruk do. Mau lur cerita teko Kang Anang ketemu ambi Kang Keceng ono ning Gendhoh lur. Iki koncone isun megawe, yo koncone isun kadang nguarai isun, yo kadang isun yo nguarai lur. Dadi enom tuwek iku padha-padha lur, padha-padha nasehati lur. Kan iku Kang yo. Ketiga. Ojo ono hang salah yo kudu dibeneraan. Ojo karepe dhewek. Kadung karepe dhewek kono nggao minggato ono nang lalas.